Terus prasangkamu iku kaya apa? Nggih. Prasangkamu iku kaya apa? Ning aku dawuhipun Gusti Allah. Kaya kulo antaghfirali. Prasangka kula niku teng panjenengan Gusti, panjenengan niku ngapunten dateng kula. Lho niki wong sing iman. Nggih. Dawuhipun Allah ana inda dhanni abdi bi. Nggih. Jadi Allah itu sesuai dengan apa yang kita prasangkakan. Makanya berprasangkalah baik kepada Gusti Allah. Kula panjenengan yakin nek Gusti Allah niku Ghafurur Rahim. Nggih. Zat sing Maha ngepura ugi zat sing Maha welas. Gusti Allah niku welas teng hambane. Nggih, mulane aja guman-guman pisan-pisan napa? Kita memotong atau mengambil sifat Ghafurur Rahimnya Allah. Ya, pada suatu ketika ada seorang nggih, cerita Israiliyat kalau enggak salah nggih. Ana wong sing nglangkai wong salat, nggih. Nglangkai wong salat. Terus wong sing salat iku mau napa nggih cara mono? Ngomong teng wong sing nglangkai, "Muga-muga Gusti Allah ora ngpura kowe utawa nglaknati kowe muga-muga." Loh, padahal Gusti Allah mboten ngoten niku sifate, nggih. Akhirnya apa? Orang yang mengatakan seperti itu membuat Gusti Allah niku murka. Allah niku duka kalau wong sing ngono. Wong aku itu sifatku ora kok sithik-sithik gampang nglaknat, ora gampang napa jenenge? Ora ngepura. Kowe kok menusa apa hakmu katik ngomong ning gone wong? Napa jenenge? Muga-muga Gusti Allah nglaknat kowe. Lho hati-hati. Nggih, termasuk nggih, termasuk mengatakan seseorang mengatakan loh nek dosane akeh kaya ngono iku ora ngarah disepuro kali Gusti Allah. Loh, ini hati-hati loh nggih. Lho kaya seolah-olah kok awak dhewe kok menentukan disepuro utawa ora nen Gusti Allah. Gusti Allah duka kali ngoten nggih. Mulane aja gampang-gampang nggih. Mulane nek kali wong sing maksiat, wong sing senengane ahli maksiat ijek urung tobat nggih. Didongakno mawon. Aja rumangsa awak dhewe iku luwih apik karo wong niku. Nggih, saged ugi wong iku mangken bisa jadi menjelang akhir hayatipun diparingi petunjuk kali Gusti Allah, diparingi hidayah kali Gusti Allah, akhiripun tobat, nggih. Akhiripun bener-bener dadi wong sing apik, akhire kapundhut dalam kondisi husnul khatimah. Lho, niki rahasiane Gusti Allah. Nggih, mulane aja guman nganggep wong-wong niku elek. Kae lho ahli-ahli maksiat wong elek-elek. Ngapunten. Ampun. Niki mboten ajaranipun napa Rasulullah, nggih. Wong-wong sing urung iso tobat, urung nglakoni ibadah sing sae, monggo dipun dongaake. Ya Allah, mugi-mugi dados tiyang ingkang pikantuk pituduh saking jenengan. Contone napa? Nabi ketika dakwah menyebarkan Islam termasuk teng daerah Thaif, nggih. Teng daerah Thaif Nabi tambah diantemi. Padahal informasi tak derengen niku Thaif wonge niku alus-alus, wonge ramah, nggih. Duadaan bareng wong Thaif niku wis di napa? Diagitasi cara mono dikai masukan-masukan sing gak genah. Wah, apa ana Muhammad sing apa nyebarno agama Islam ning kene agama gawen-gawenane ndek iki. Akhire wong Thaif niku wong-wong lugu-lugu niku terbawa oleh hasutannya orang-orang kafir Quraisy, dedengkot-dedengkot kafir Quraisy. Akhire Nabi pas nyebarake Islam teng Thaif niku justru tidak seperti yang beliau harapkan. Diantemi kalih watu, diantemi kalih ari-arine unta, diantemi dengan kotoran-kotoran yang tidak pantas untuk Nabi. Nggih, bahkan Nabi sampai Masya Allah nggih, ditawani kalih malaikat. Niki umpami lho, gunung niki kula blekake teng ngene tiyang Thaif. Napa jenengan kersa Kanjeng Nabi? Nabi kok umpama duwe sifat pendendam nggih, blekno lak wis. Uang kok angel kandanane jare cara wong saiki nggih. Kok angel temen kandanane. Ingat Nabi Muhammad niku sifate mboten kados ngoten niku. Tambah wong niku mau didongaake nyuwun teng Gusti Allah. Ya Allah, mugi nek tiyang niki kok dereng saged iman, mugi-mugi nggih anak turune saged iman teng panjenengan ya Allah. Lho niki bi idznillah, bi kudratillah, bi fadlillah nggih. Akhire wong Thaif niku padha mlebet Islam. Niku lho dakwah niku kudu ikhlas. Ora kok dakwah ana gak cocok sithik gak anut. Oh, kowe gak gelem anut aku. Awas kowe sok ben nek mati ra tak tahlilno. Lho, kiai aja galak-galak ngoten. Dadakan kiaine sing mati dhisik, lah nggih repot. Nggih napa nggih? Ora. Engko nek anut kabeh terus piye? Wong dakwah niku butuh tantangan, nggih. Butuh ngetes kesabaran ugi lintu-lintunipun. Lah nek mulus-mulus wae wong Kanjeng Nabi mawon kados ngoten. Paling berat-beratnya cobaan niku Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
nggih, dengan sabar, dengan masya Allah. Niki sing perlu kula panjenengan contoh saking sifat-sifat mulyanipun teladan Kanjeng Nabi Muhammad. Ojo gampang mutungan, nggih. Wong nggih. Akhire napa? Dewa qallu sabilahu. Lah, penyonone piye ning aku? Gusti Allah dawuh ngoten. Nggih jenengan niku bakal ngepura kula Gusti, nggih. Akhire napa? Qallu sabilahu. Wis culno-culno wong iki, nggih. Maksude lho napa? Diparingi ampunan Gusti Allah, diutus mlebet teng swarga. Swarga sing duwe Gusti Allah kok, Pak. Nggih. Gusti Allah nek wis ngersakno panjenengan gandulan lho. Niki lho indahnya ukhuwah Islamiyah niki. Nggih. Apik iku ora kok dhewean, tapi sareng-sareng. Lho niki pentingipun kula panjenengan Islam Ahlus Sunnah wal Jamaah.